Wilujeng dalu jeng Nusi Brahman. Lah, mlakune kan wis kaya kemadel, engko digowo ning pasar Beji sesuk didol. Wilujeng dalu Mas Ekro Prestianto. Waduh. Alhamdulillah mugi tansah seger waras panjang yuswanipun. Amin amin amin. Amin. Panjenengan nggih ngoten mugi-mugi mboten enten halangan napa-napa. Mundak tahun semakin mencorong cahyane. Alhamdulillah. Ya nggowo lampu. Sembah nuwun menika pangalem bono nipun. Ugi kula atraken matur sembah nuwun dumateng Mas Jarot kalih Pak Sijar. Pak Rusijar nggih. Tak omongi ngono ya. Ingkang sampun nimbali panjenengan sak kanca. Amin. Mboten kata lumpen kula kados. Oh iya Pak. Iya. Nggih nggih. Penyakit PMK iki mlebu wisan kuwi. Salam sungkem kula dumateng Bapak Komandan sekalian garis stres dan iki stres semangat rugi kula aturaken matur suwun sanget dumateng jadi kan gendeng jajang sini dalu niki kula remen sanget saged sowan wonten pundi piyain pundi niki Jepun piyai jan luar biasa penonton sangat luar biasa malam hari ini dari depan sampai ke belakang semua sedaya penonton mirsani Pak Eko Prisdianto kalian Lucy Brahman sowan wonten dalemipun Pak Sijar Pak Sijar atasane det atasane kula taksi Pak Eko niki nggih napa mboten nggih rodok stres Pak kuat kowe niku ngeten niki niki penyakit wis mundak uteke wis kaya kelemun-kelemun sampean sing iso ngajar ni sing iso ngajari sing kula sing saged anu netral nih ngeten. Oh, menetralisir. Nggih, pangapunten Mas Eko Prisdianto. Pripun Mbak Lucy? Kau kula niku kok mireng kadose kula dinyek kados wonten sapi-sapi dos pundi? Nggih. Lah enten swara niku lek jenengan niku mek isane mek ngangeh ngangeh. Ngah ngah ngoten. Menika aturipun sinten? Nggih, wau kula mireng ngoten niku, ngoten lho. Ngoten. Kados mekaten ingkang ngendika sinten? Piye, Jen? Glubur to, Bang? Aku nang kuping telu kok. Ya apa-apa wae dhewe sesuk nggih kolam renang, Ten. Ben iso kepyur. Wonten ngalam donya niku mboten pareng menghina satu sama lain, nggih. Hmm. Karena semua itu adalah ciptaan Tuhan. Ambune pete, Net. Hah? Oh, berarti bar mangan duren. Pete kok duren goblok. Jengkol to. Kula wau nggih pun di SMS kali Bapak Perwira Pak Jarot. Oh, Pak An Mas Jarot. Iya. Bapak benjang nopo latihan SMS perang ten laut ngaten. Nggih. Kula meling. Nggih. Enten codot kalih mboten sah asal wangsul. Sinten lho Mbak Lus? Nggih nika anak kodhok. Nggih. Kalih kuntet nyambek jenengan beto. Oh ya siap siap Mbak Lusi siap kagem napa? Akan lumba-lumba. Ya berat. Percil anak kodhok kuntet nyambek nyambek. Nggih Pak. Usah nesu ngono mes. Nggih pakan lumba-lumba. Ora apa-apa. Pas ora apa-apa bos omongane wong stres. Ora usah. Piye mung arep iso menetralkan suasana? Nuwun sewu Mbak Yu. Mbak Yu. Eh. Kok nyambung aja Mas Jarot. Eh. Lho ya ora, budek ta? Dikomongi kok sampean sok-sok aku ngomong apa ngomongi es teh. Ora nyambung bos iki wis. Wis telung dina iki. Kowe iki padha karo menghina karo Mbak. Tak ketoke pilih bocah iki. Nuwun sewu Mbak Yu. Mbak Yu, niki kan teng daleme Mas Jarot. Menika kan Pak Sijar. Ya, Sijar. Pak Rus Sijar nggih. Malih. Iya, aja omong aku kejomongi kok rumahsa aku. Iki teng daleme Pak Jarot menika. Sing ngomong ning kompleks sapa? Kat mau rene wis ngerti sowan Pak Jarot. Roh-roh aku lak germo kowe iki aku paham. Komplek komplek. Aku. Ngeten lho, Mbak. Wong kok angel men teng dalemipun Pak Jarot. Nggih to. Mas Jarot. Kat mau ning daleme Pak Jarot to. Sing ngomong gore mbakmu sapa? Jenengan Mbak Din dongakne napa? Apa dongo? Lah mesti dongakne mau no. Ora ning ngono ning gene ngeret ora karo aku ra ngene. Hei, iki gene Pak Jarot, Mas Jarot sing nom. Sing ngomong gini, oh. Sing ngomong gini tambir iki sapa? Lah ya Jarot su tambir. Tambir iki mbahmu. Iki aja guyu tak bacok cekel. Ngapa guyu? Iki gene Mas Jarot, paham apa ora? Paham iki nyapa lho wong aku rene iki wis lunas terus nyapa? Kowe ya lunas ya? Iya to. Aduh, padha merongose no, Bro. Aku arep mangkat lene lah aku dengklek-dengklek nggih kok piye. Ya ngono kuwi sinau kaya Pak Eko kuwi. Wong e disiplin, pekerjaan apapun siap, ora sambat lagi kok tenan Pak Eko.
Ora yo sambat. Sembuh wae kok sambat. Podho masih kok matur suwon masih. Dalan iki kono wae kok. Ora usah ngono kuwi lho. Ngene iki yo mikir sembarang-barang ora sambat yo. Dadi ngeten kula percaya ni berarti Mas Percil dalu niki pun lunas mboten sambat ya toh berarti. Nggih, berarti mboten butuh duit toh Dek. Nggih, Mas. Kenapa dia SMS manajer kan balik nih mawon? Lah Percil mboten butuh duit kula. Butuh duit. Ki wis lunas kabeh toh, Cil? Wis. Lah aku piye? Alah tak tak bayar dungo lho ta. Seger waras. Seger waras. Wong kok kaya ngono. Seger waras lah wis. Nuwun sewu Mbak Yu. Menika wau derek nih menika Mas Jarot wau katon foto. Apa jelasne opo? Apa nih? Maksudnya mau apa njaluk foto sampean? Tak omongi Mbak Lusi niku mboten saged foto sak niki. Niki ngiler mawon. Mau ngono. Lah wong sapi. Lah kok terus kok Mas Jarot? Lho kok ngiler mawon? Sapi lah ngiler mawon Mas Jarot. Oh, ngoten. Nggih Pak Jarot nyon pangapunten Mas Kudrat kali Pak Jarot nyon pangapunten. Kula mboten tamtu foto mergi enten anak bangkak iki wedi kula lek diuyui kadhasen. Lah kok kowe teko kadas-kadas iki lho. Lah tanya oh bapak ibu sing cantik-cantik kuwi lek kodhok kuwi nguyuhi ra kadasen tak tekok tekok sinden-sinden kuwi. Ya roh, tapi lah sapi iki lho apa sing mbok ndelne? Tletongmu iki. Astagfirullah. Tletong kotoran sapi iki sebagai rabuk ngerti ora rabuk. Umpama lombok. Lombok kuwi ora urip, mbok wae tletonge sapi ditemplone kuwi iso subur. Orang mung kuwi tok, kowe kodhoke masamu kulite digawe keripik, kriuk-kriuk. Jare sapa mari ngono bar mangan kodhok ya tok, kiroken gak telen kabeh. Lah lek sapi daginge sik larang. Sapi daginge kicil. Daging opo kena penyakit PMK ngiler terus kok ngono. Ora apa-apa penyakit PMK itu ada ibu dokter bisa disuntik, bisa sembuh. Lah kocok ya masamu ki bedan menungso mbok kon nyuntik sapi jadi gendeng ya. Ya ora bu beda lu wis roh bae. Tik tenono ku. Astagfirullah. Sampai anakmu moro ning omahku. Sampai ngapeli anakku tak bacok anakmu. Lah sing sudi besanan karo kowe iki sapa? Wis tenang we. Wis tik tenono aku duwe anak lanang ganteng. Iki ora usah tukar. Lah aku ora patahen ora dadi besanmu. Ngomong iki. Kowe dadi besanku wis teko teman-teman kembang tantem boto ndasmu we. Lah anakmu moro lho, anakmu moro tantem linggis. Ucul sapi kicil ucul. Ini ra cita lagi kan, pun Mbak. Anak ini kan ngeser anak kula, Bos. Oh, ngoten ta critane. Lah, apa? Anakmu sapa anak? Sapa ki? Anak sapa ki? Lu sih hidoni musuh aku. Aja ngomong. Anakmu iki nak bacok marani goraku. Beh, men koyo ludruk ya sih. Ya omong. Aja ngomong, ra oleh ngono. Ora bisa bisa. Amit lho, iki wong wedok sil sebagai ben, ibumu. Ora peduli aku. Aku yang ngono kuwi. Ora peduli pokoke anakmu teko nggonku titen ana kowe. Ora ngerti nek ora duwe ibunya. Lah blok jodoh kuwi bapak karo ibu ora sama melu-melu. Nggih. Sing penting merestui. Iya isin bos aku bos. Lah nyapa isin kowe? Lah wong duwe kaya ngene iki, besan kaya ngene iki, biyo-biyo derajatku ceblok tak mongki. Heh. Ora apa aku harga diriku jatuh. Pak ere iso nyapa-nyapa sale. Wirang. Besanmu sapa, Cil? Brahman. Lah kuwi, halah lho kuwi mbiyen nang kopi pangku rong taun, pedhot kan iso. Besanmu sapa, Lus? Percel anak bangka. Halah kae gene sabone mangku pura. Jarno wae. Ben tukaran. Kowe nang keluar kono to mangku pura to ketabrak kowe. Syukur. Aku yo berwayangan karo kuwi. Pas numpak pesawat karo ceblok, mulih nabrak pura. Alah, kowe yo ngono. Kowe ngisi-ngisini kowe. Numpak pesawat isin bos aku, Bos. Lah nyapa? Numpak pesawat tuh kena angin sithik lho. Ngomong ngene-ngene. Kowe nyapa tembak kok iso ngono kuwi? Eh, Dek, aku wedi, Dek. Mari ngono teko aku. Apa mu kok meneng ae? Aku ki ndonga yu yo wedi aku. Yo padha wedi. Kras kowe. Nyun sewu, Mas. Iki nyun sewu. Niki kanca sing kejem tenan. Wong enek kancane kewedan malah lho dalah. Lho, mati kabeh. Mati kabeh. Kocok lho. Melu ngerem dek no. Melu ngerem. Mbak Lusi. Oh alah gelegermu kaya ngono. Lho Lusi ki apik lho Cel. Sik bejo api lah timbangne dek. Timbangne dek. Ayo sandale keri ning undak-undakan pesawat. Kowe ngisi-ngisini dak jenenge numpak pesawat ki sandal digowo. Lah kok sepatu dilang nih ditinggal gara-gara matamu kowe. Kowe numpak pesawat sandalnya dicepot. Lho kowe ora iso, ora dicepot aku sepatuan. Jadi sandal ning Juanda kula teng Kalimantan. Lah niki niki nggih sak grup niki. Niki grup 3 lah grup bosok to bos asli niki. Niku dereng teng bandara nggih nyuwun pangapunten nggih gara-gara anak bangkak niki. Budal niku mbeta surat nikah, BPKB, sertifikat rumah.
Buat apa, Pak? Cil. Gini si guyon nyapa ning kono kiti kira gaet. Tapi nuwun sewu, lek jenengan teng pundi-pundi, teng Kalimantan, Sumatera, mboten usah ngejak niki. Lah nyapa? Badokane oke ning pesawat. Niki saestu niku. Mangan soto sitok largane 150, basan takon bayar. Ngresula jane asline. Lho, masa ta soto 250 bosok karepmu aku tak. Padha aku ora sudi melu kowe, he? Ning Kalimantan medun kok pesawat teko nggone krumbatang nek ketrene kowe ora sudi. Jatuh tak cemplung nih alas. Lah aku batang anak kasur sama lu gede nih. Yo, terus kita tembang. Pak. Betul usah kali ini, Pak. Niki salah kena jak omongan niki wong sitok. Punutan sesi jeman. Lah.